Yeah.
Yeah, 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 Mulai dari iki padha donga dinunga muga-muga ae. Adi sing disupit ya iku adik Nopal dadi putra sing migunani iso jewer mendam jeru marang derajate wong tuwane loro. Apabila saking menika Kanjeng Lersada pangandika panjenengan mula mugi-mugi kasembadan marang Gusti Kang Maha Nasa. Ya panjenengan para nyata kula lungguh Kang Prayoga. Ya monggo monggo pangestu dawuh. Wah. Enak tenan awake. Senajan to bathuk ora dok cacat sithik, kapara wingi aku kena bacot tadi kurang ajar. Jangklekane sing cabet ora tole-tole. Nganti kabeset. Matane ra ngasi. Kowe ku lho. Lho. Ae. Aku wilis pancet jos kandos top marhotop tenan bulan sesok ojo lali 15 tarup ya ji cateten ojo nganti gotang tanggalanku kenek go golek umpan sor bendo iwa ewoke mulai iya kenek go golek kreditan kredit apa tau barang es ya ditambani kakunge lara ditambani aja ngomong ae awas lo ah
pro tim. Lo lo co masuk telan ku pro tim yo dah bocah ora nakal maneh. Kompak selalu dijaga kerumunan dan kesatuan. Wah, menika leren Kanjeng. Dimentang sang Rembaka salami-laminipun. Iya. Kula di ambenganku tak tata dhisik ben ora perenggosan. Kono penakno lungguhmu sing satata. Nggih, nggih. Wah, weh, lho. Adikku iki dina gawe senenge atine Kang Masmu ya Cak digawe rapi monggo panjenengan rangkung rupiye deloken iki lho premane wong sumber jeruk cita-cita tepuk tangan sing rame. Loh, loh, aku wilis. Ayo, Dang. Ade ku protim saandane weh buta sing kondhang ngaloka bumi blambangan. Pakai tuang bagus. Hey, hey, hey.
Sehat apa kan di sini? Pilek ra apa-apa, sehat sehat. Ayo kanca ngene ja. Padha dibudhalake para prajurit kang wis sawapa ora ing papat kene iki. Monggo monggo ji. Awas. Jangan senang hati deh yo.
sangka sangka. Apa tak makin pojok jenenge?
jeng diki kelenti manik kembang wes ilang ono hanyan kiryo jalek manik ayo ayo masih panas lan hujan tetep sun Oi, yo ro Jawa jalan. Jos, di siji ne aryan. Bisa ta sesandinya. Ambiriko lare hang tiatiku. Jangan emang manjane ono jalan ketemune Amiriko asik ono gegere iya opo ta Make pada pengene Tunggu ayu kembang wangi jajane Asik Kali ngono semangat Mas Uwe siliang saikine Ketiki kelenti maning kembang wis iya ana hanyan sing kira piale maning lho sampeyan nek ora yo kae Jangan potong di cepat cepat ni, bapak sendiri ngan tu terikat, cari sepotong ngan tu dah. Hey, awak ilmu, lana tapi serat, Yeah.
tutup ketan teyo soya surut koyo opo gedene kadiasanku tandhek kaprajuritan koyo mangkono ayo ditutup lulu iya waduh yo mati kowe jeneng ajutan yo ba tinju akhirat nyawa kowe wah awas lho so yo mati kowe dening aku mati kowe kepala lara maju papan-papan diulang-ulangake mesti enggak kurang ajar kurang ajar kowe wani karo masku dhewe wis kontol pocong kok sumbar gedhe atimu gedhe awakmu ayo kak iki dina nyawi jake kaseden pinto marang Gusti Kang Maha Agung kubro iki dina dielingke dewotake marang dalan bebener aja sok marai wong gerang keparat yen pancen wani ayo aja kakek cal weca kakek ngomong bondo ra wani mati cok ayo rek maju rek aduh ayo waduh tekan mas hei kak bikin dong kak aku lah jadi kak bol mojar waduh kak ora sido bol lo hei rincong tanu bro bodoh lawan hei ya ayo kak ingin dino bodoh di tunga aki muka-muka ini bapak sing kagungan kerso yang kagungan kacat kina bulan apa sing dati panjang kan iya cak iya bodoh ngomong-ngomong ayo panjang di doang ayo ayo cak do Gusti Kang Maha Agung Gusti Kang Berbengkrat kulo nyuwun dumateng panjenengan dinten semangke anggen kulo kalian sakrincang ugi kesenian Agung Wilis mugi-mugi kewal panjenengan tansah jangkungi panjenengan tansah ngokati kekuatan tansah ngrembaka jaya jaya sak lampil-lampil iku Gusti Kang Maha Agung iki dina paring kanugrahan suprapa marang kubro lan kabeh para aduh papa aduh ibu aduh aduh barang yang nyongko patos kulo papa hei cak iki dino tatang iku proyeksa pocone sing wani suwan suwit ya cak yen pancen wani kowe nanggung resiko aja suwan suwit kupro yang ngamuk kaya panggil nih
Aku pro yang soya cang, aku pilih seluruh baju. Yeah.
Thank you.
tau jajange malah gocai bener dodon pokoknya oh nek rasa parah dicegati yo lolos gampang bablas. Yo, ayo terus loh, terus loh, ora terus loh, bagus. Sopo gue ngece, sopo ngece kalau. Ayo, lo yo, ayo, lo lo, lo lo, lo lo, lo lo, lo lo, ora, get ya tenar, waktu, aduh yo, aduh yo, aduh yo, pecah. Mati aku mati aku mati tarik tarikin Pak Gabot kok malah digeling no tarik sikile sikile tarikin memburi aduh yo motrot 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 kel ku metu caose macret macret oh iya macret oh macret oh masalah kupinge petunge capek eh caose caos kok kecap oh iya eh geteng aduh padahal aku mau ngedak telek kok doyan ya dan setan geblek setan lagi tatangan thank you.
Aku pengen balik, Papa. Aku pengen balik.